Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kasugan kawilujuan kabakas warasan Karaharjan apa parti mardawi yuswa mugi tansah kajiwa kasadira putrasaripun para tamu kanggo pakutu ingkang dadi hormatan Drewiki saking paguyuban Saposari Kestoki Sunata Mijil Sailaladan Jalan Gajah Mada ingkang dipun pandhegani para mahasiswa Utama nuwun dipandhahi menawi kanthi niki Bapak Haji Muhammad Surati SPD Dalasari Bu Hajah Hayati Iri kami selamat kemarang hartepi Darman Kunaspo Wiwowo Suto Paring Suwikang Putra Putri niki Mbak Nita sabar kemarang Kajatu Kromo Bagus Kudo Tumaruno Putra Janipun Bapak Haryoto Ibu Celestiani saking Laladan Betalit Jeporo mugi-mugi emangipun dados keluarga saking mawaddah warahmatullahi wabarakatuh. Pramila prokan datar saking Kopi Sunata Campursari kinen ngaturaken malipun kunjuk saking tamu Kakung Paputri ingkang ganti hormatan. Dibagi prokan datar saking Kopi Sunata Campursari Silkuyung dening Pandayawara Arum Sari aduh stop. Abdi dijaripun saking video syuting Arum Sari Production derek Pak Bagyo agengipun Bapak Haji Muhammad Surati SPD sabareng Wibowo ingkang putra putri. Emang yogi badhe kalipur wonten 3 widawati ingkang badhe maraswan Abiyantara. Sampun ngaturaken malipun kunjuk saking para tamu khususipun para kadang ruwan desa Kijil Sailaladan Jepara emanggi mugi-mugi anggenipun ngaturaken malipur dados malipur bidamel ing swasana paewahan agung pidalem Bapak Haji Muhammad Surati. Pinangka sing lapas sang widawati ingkang kepareng maraksuwan Abiyantara kasujukanipun Sang Dayu Sasa lagu rumiyin semoga ya Oki Sunata Campursari nomor kali Mijil Sailaladan Purwodadi tenging kitha dasare ireng manis ngageme ireng mula irama itu swara ati kondang kaloka saking Laladan Purwodadi Rini Sanjaya kawasan Mijil Sailaladan Blora lan 35 kilo pujul Eva widawati ingkang badhe ngaturaken malipun kunjuk sacara tamu Kakung Paputri sedayanipun pramila sinambi akrabing pasbata ugi tansah paring dawa puji dhumateng sira Kaja Patacaripit emangke badhe kalipur wontenipun Oki Sunata Campursari Sugelelean Arum Sari Pambuka saking
Oki Sonata campur sari mantar perkat teteng arum sari audio sound system asik-asik. Geger sakno.